Alim lo. Lah ya ampun iki lo. Sing arep lu ngado ya ampun. Mati. Ampun diarani mati ya. Loh, wis iki meh lo tok ora budul yo iki. Tok budul. Ya boleh. Jarang rong metu lo diloki. Lo ampun. Hei, Wan. Aja gaya mutek iki jancuk. Jangan dong get le jeneng yang ditrok ne delok iki. Kebiakan dong. Lah piye? Wong ora tak melok. Abang saya kantoran gedah sih moga itu ngono to. Masuk. Posisi. Posisi mbon lagi kerja kantor. Gak, wes besok nyanggol. Gak terus terang. Acara aku tak ngasong ngasih rara bakal. Wah, itu gak bujumu ya, aku sohon nang ini. Eh, tanggal songolah sebulan aku nyanyi mahal musik. Biro. Loro. Eh, lorong. Besoknya. Ayo. Ini tambah lagi. Demo nih. Suara larang udah sini. Oksigen. Oklat 23 Jogja punya. Penyanyi kok tak ngasih ngulas kiso. Aku nasional, aku lah nasional. Akeh, kowe ora meloki nang apa ada permasalahan apa di balik. Dadi manja. Masalah yang rambutnya reban ngelin. Gak terus terang sih sing nyamber. Nyangol. Ini sing biasa. Kowe iki nyap ora oleh nyang. Aku iso apa ora oleh masalah yo nek kene kowe mburi kuat. Aku ngodol
piye to iki? Sik tok aku mulih. Aku ngakoni, Nur aku ngondo. Ngono. Ngene terah ra ngondo. Lah terus apa? Gara isu wi kuwi. Tadi Mas. Taruh kok ibar iki. Ngawur. Ning ngene lho. Apa iki? Mohon maaf enggak ada. Tak iki ulange jogrok sik. Lah jiwane. Piye to? Wis ning kene kok marah suara gem. Tamani. Awe desa lah ya ngakon ya. Nah, wong iki sing nang. Ya dalah. Tak wong sing kan. Sing elek kale. Lah ayo gak yo gak. Lah terus ora. Lah ora ne tapi ketip dua ora. Ora. Tapi iso ben akhire. Gak wis tanggal 11 aku lagi penyanyi terus terang. Gak yang benerane piro?